Mas Yuda sampun rawuh? Sampun. Mas Komet sampun rawuh? Sampun. Mas Supri sampun rawuh? Sampun. Lawa? Katawan mau. Kene Mas Yuda Bagia kalian Mas Komet diaturke Mas. Aku jajal kangen serampat Mas. Aku kena serampat Mas. Serampat gamelane ora usah musik. Musik nyang opo to? Gus kowe ndetak musik serampat bareng iki nyang opo to kowe iki? Kowe mesti ngono kuwi lho tak ketokne bos musike. Iya. Angko kono ora ya ketok ya. Yo serampat. Kene. Ana Cak Komet, ana Cak Yuda Bagia. Soan Mbah Lurah Joni utawa Mas Joni. Oh. Soan Kepuh, Soan Pak Joni Haryati dan warga masyarakat ya yo. Senam deh. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yuda Bagia. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta. Caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Wulane apa to iki? Wulan Sura. Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesuraga. Apa iya enek artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Sing rina wengi diragoi. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewat tirakatan tarekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. Amin.
Napa melih dina Anggara Kasih nika Iya. hebat lho Mas. Heeh, hebate Selasa endi? Kliwon, Selasa Telu, Kliwon 8, 11 nek diitung kanthi pitung Jawa. Piye kuwi? Tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri. Sri. Tiba Sri. rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali Wah, mriki. wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Iya, Saged kepanggih kalian iki nyapa Nyapa kok kuwi? riwari ae. Wirawiri nyang apa? Dina ngomong-ngomongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lek aku jak Wong ki nek petuk ki wajibe omong-omongan kok. petuk ketemu karo Mas Suwe ora Ruki. ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong Ya omong-omongan. maksudnya iki aku yo melok ning kene yo paling tidak dijak omong ya ta Mat ngono kaya yo. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saestu lho Mas Rudi. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Met. Nggih. Lah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met? Lah, milanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat Kenek desa. nggih contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met? Mbuh. Nyang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jak Jarine kon omongan nesu. nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku dianggep ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh, Iya, nuwun sing akeh do, sewu. sing akeh do, sing Bersih akeh. desa saestu hebat luar Iya. biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Tasakuran sing Kuwasa. piye? Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet lak ya ngono to Met. Sedekah latim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ra ngono ya omong-omongan koyo sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya entah ngomong kok seneng. Wis ora omong-omongan. Rusuhi. Do, Nggih. awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres Ayo, kula ngomong. kalih panjenengan mendel. Duh ngewengken lho, ngewengken. Kayak inggon, kayak inggon. Ben ngomong. Ayo, ayo. Wis Jangan ngomong. Ngeten Ayo lho. ta. Pengertian Iya, iya. Pak Rudi menika. Wis ngomong. Pripun Pak Pawarto? Diwengkon anu ya do, Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena Lalu ngetokke ora unek-unek. ndarani bisu. Lah, Ndarani mosok bisu lah repot. udang ado-ado kok Luar dagelan biasa. bisu. Iya, ada pembuka negara ndarani bisu lah ya. Pak Joni niku Ngawontenaken wis pirsa. Iya. wayangan. Wong iki ning piantun kepuh ki wong belajar Nggih. kabeh. Pak, Dok. Masyarakat hebat to. Nggo ngriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. Kok nesu meneh kowe iki Wis nesu. gak omong meneh. aku. Kok gak omong ki lho kuwi. Lah aku omong-omong kuno omong-omongan dhewe. Lho, lah jarene njaluk sing omong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewengken kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. Wong telu kok. Wis sahur manuk. Oh, sahur manuk. Iya, Oh, iya, ben iya. enek anu to, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk. Malam Betul. yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng Desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun Piye to, Met? Salah terus kok Cermu gak ki enek piye? benerin. Aku karo Yuda ki wis per lho. maksudnya go ngono nek kancane Oh, ngomong jaluk digongi. Digongi awake dhewe ora paham iki piye to? Masyarakat Iya, ben toh. pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke, oke. Iya, iya, iya. tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah omongi kok. Eh. Dalu punika teng Desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Eh. Wong aku ngomong gongi lho.
Kok terus Lah piye masa keliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi. Lah tas ra sopan enek ingsun ngomong kuwi. Lah Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho wong kaya bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma amin. Ngono lho iki lho jenenge dagelan cerdas ki ngono kuwi. Yuda iki. Nek cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Iki jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isuk enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa ki? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 Iki apa to iki? Lah Lah bocah kok Anakku 15. Nek SMP, nek 20. Aduh. apa kuwi? Iki umume sakmene lho, Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 juta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gak entek Tak kau waplok. walah lele sogunmu ki lorong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isane. Wong ki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, Hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe teko Cina. Sing dipangan kok entan to. kok entan to. Maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemruwentel ngono. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lah iki tengen iki kiwa. Lengkap. Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang jadi keluar masuknya uang. Iki jelas. Ya kok iso keluar masuk gitu. Masuk sih lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono Mas. Nah iya masuk sih lagi keluar. Komet kok angel menjak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Sik. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Ora seneng aku omong-omongan ngono kuwi. Kok jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa maksudmu? Keras ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang.
Wong lunga ae urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku. Ya, ki? Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah Kaprah umum. Ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sik umumnya wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Lho, Wis piye ta sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Wong Lah terus- wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene, dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Nanya ngapa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Ana sing nggawa semen Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi Iya. duwe pakaryan liya. Bisa. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kuwi kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. samben. Duwe samben. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi plang gowedi. Panti pijat moro jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggen kula. Kok moro jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Moro jengengek. Moro jengengek Gak omong-omong. langsung sehat. Bae buka ngono iki. Buka refleksi, Mas. Iso Segala macam penyakit. segala macam. Penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen candak pijeti nil pelurut serut langsung didilat mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra Didilat barang. dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. ilmu Mas Goleki angel kok kuwi. Lak kesleo. dilatane iki lho sing penting Mamane- kala cakra Kala cakra. iya Umpamane ngelu. ngelu sirahe to Nggih. langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut didilat blok Waras. mergo mengandung rajah Kala cakra. lah iki lho Hafalno lho kuwi ya. Apal aku. Lak balik kala. lara apa neh Umpamane hernia. mek keselio ya Mas ya keselio ki pijeti nil pelurut serut dilat blok mari Kala cakra. wah kuwi Iya nek lara bathuke nil pelurut serut dilat blok Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. lah iya Hernia. nek bathuke ya Mas ya nek bathu ki nil pelurut serut didilat blok langsung mari Hernia. Ora kala cakra. hernia kuwi lha aku sing gong sinau Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. lha kuwi apa iso nek hernia kuwi Bisa nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil Ora no. Sak Beda. ndure, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi Kok tambane cakra, piye? Arek? Kan? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah nek Piye, kowe piye? resepmu Ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? tatak tur yakin Yakin. apa Mas resepe Kuwi wonge kudu sabar. Bendina ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, Heeh. keke uyah sak gegem. Biuk diudek. godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. waras Mas Ya dadi ndok kasin. tak sabuk jan Timbang nek kegiatan. Met. Hei, tak baca berarti kowe kulino kowe, praktek kowe Lah kulino. timbang nil-nil. wong edan iki kok Hernia apa mbok nil-nil. Kowe berarti kulino praktek kowe iki. wong kok iso Enggak, aku kayak sangklir. Hei. Ora cet